Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram wa khususan ila sadatina Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa khususan ila sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu wa khususan ila hadrati ruhi Syekh Al-Hajj Muhammad Irfan Utsman wa zawjatihi wa hadrati ruhi abi wa ummi wa usulihim wa furu'ihim wa hadrati ruhi jami'i ahlil kubur min hadhil majlasah wa jami'il mu'assis fi hadhil qaryah wa jami'i ahlil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat min masyariqil ardi wa magharibiha barriha wa bahriha khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa masyayikhuna wa masyayikhu masyayikhina wa khususan man istama'na hahuna bisababihi wa li'ajlihi wa khususan ila mu'allifi hadhil kitab wa Syekh Abdul Ghafur syawalillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Habibi li walidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Niku dongane sampun nyebar teng njaba. Dereng. Tetep teng njaba sedaya. Sing jero sing durung tak rozak iki sing anyar-anyar iki. Jero sik wonten 3 kali sing dereng gitu. Donga sing dawa niki diwaca niki. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man huwa fi uluwihi kain, ya man huwa fi ilmihi muhit, ya man huwa fi izzihi latif, ya man huwa fi lutfihi syarif, ya man huwa fi fi'lihi hamid, ya man huwa fi dhatihi qa'im, ya man huwa fi majdihi munir, ya man huwa fi 'ata'ihi katsir. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma iftah lana abwaaba hikmatik wa ansur alaina rahmatak ya dzal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana amma ba'du. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi fi ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Lajengaken tasih bab sujud sahwi. Bismillahirrahmanirrahim. Wali Ahmad lan kedua Imam Ahmad bin Hanbal. Jadi ternyata Imam Hambali juga termasuk perawi hadis atau penulis hadis. Jadi penulis hadis dan perawi hadis itu berarti ngapalno hadis ribuan, kemudian dicatat. Nah, kula panjenengan iki kantun menimati mawon. Dadi mboten sapalan diwaca wae. Ngono ya saminggu pisan. Kadang saulan pisan. Wali Ahmad lan kedua Imam Ahmad bin Hanbal wa Abi Dawud lan Imam Abu Dawud wa Nasa'i lan Imam Nasa'i min hadisi Abdullah bin Ja'farin saking hadise sahabat Abdullah bin Ja'far marfu'an hale hadis marfu'. Marfu' niku hadis yang benar-benar berasal dari Rasulullah. Jadi macam-macam hadis niku kula nanti belajar niku wonten kuatah wonten nek mboten salah iku 30-an, 33.
Lah sing terkenal sing biasa jenengan sering keringin itu hadis sahih sing terkenal. Padahal sahih niku sik wonten sing luwih dhuwur malih, namanya hadis mutawatir. Hadis mutawatir itu diriwayatkan oleh banyak rawi, terus redaksinya hampir sama, maknanya sama. Akhirnya hadis itu menjadi hadis yang paling kuat kalau digunakan dasar. Man utahi sapane wong saka iku ragu sapa man fi sholatihi ing dalem salate man fal yasjud mongko sujud sahwiya sapa man. Sajdate ini kelawan rong sujudan. Ba'da mayu sallimu ing dalem sause salam sapa man. Wa sahahalan milang-milang sahih hu ing hadis sapa Ibnu Khuzaimah Imam Ibnu Khuzaimah. Jadi saya baca hadis tentang sujud sahwi rata-rata itu kalau di kitab ini itu dikerjakan setelah salam. Ya. Untuk mazhab Syafi'i yang kita anut itu dilaksanakan sebelum salam. Tapi untuk mazhab selain Syafi'i, yaitu Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Hambali, itu setelah salam. Untuk Imam Hanafi pasti setelah salam. Untuk Imam Maliki sama Imam Hambali, niku ada yang sebelum salam, ada yang sesudah salam. Tergantung kesalahannya, tergantung apa yang dilupakan. Ini kesalahan sholat niku rukun, wajib, niku sebelum salam. Tapi ini apa sifatnya niku kekurangan sholat lintu nggih. Ini kelebihan kekurangan rukun niku sebelum salam. Ini kelebihan rukun niku sesudah salam. Paling gampang pokoknya niku Imam Syafi'i gampang pokoknya sadurunge salam ngoten mawon. Nek miturut Imam Hanafi niku wajib sujud sahwi. Nek mboten dilakoni salatnya mboten batal tapi dosa. Imam Maliki niku sunnah muakkadah, Imam Syafi'i sunnah. Imam Hambali niku macam-macam, wonten sing wajib niku nek rukun wajib sujud sahwi. Nek sing sunnah yang ditinggalkan niku sunnah atau tidak sengaja meninggalkan niku perkara sunnah. Niku nggih sujud sahwi ini sunnah. Wonten sing mubah kados kelintu maca napa niku tasbih nalikane sujud, kelintu tasbih nalikane ruku. Jadi tasbih ruku dikiri sujud, tasbih sujud dikiri ruku. Niku menurut Imam Hambali mubah ngelakoni sujud sahwi. Jadi Imam Hambali niku rinci wonten sing mubah, wonten sing sunah, wonten sing wajib. Tapi niku sebagai napa ya pengalaman mawon, pengetahuan mawon. Jadi jenengan rata-rata niki dari mazhab Syafi'i gak angel-angel sujud sahwi iku ya sadurunge salam. Oh aman niku. Tapi jenengan semelep niki hadisnya kan sakwise salam, cek mboten kaget. Nek ana wong sujud sahwi sakwise salam, niku mboten salah wonten dasare. Wa anil Mughirah lan saking sahabat Mughirah Ibnu Syu'bah putrane Syu'bah. Jadi Mughirah niku jaler, Syu'bah nggih jaler. Anna Rasul radhiyallahu mugi ridani Allahu sapa Allah anhu marang Mughirah bin Syu'bah. Anna Rasulullah ing sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala iku ngendika sapa Rasulullah, idza sakka nalikane mamang ahadukum sapa salah suwijine sira kabeh. Pakoma banjur jumeneng sapa ahadukum firok ataini ing dalem nalikane tutuk rong rakaat. Niki kok teng dalan niki Ustaz Dia niki monggo pinarak mlebet mawon. Mas sinten Saiful kan niki Mas Saiful pinarak mlebet mawon. Nah cek teng dalan janjah tiang niki. Suatu ketika jenengan sholat oleh rong rakaat ragu-ragu, iki wis rong rakaat, apa ke sak rakaat, ngadeg, apa tahiyat awal. Nek sik nom-noman aman, biasanya gak lali. Bocah-bocah ini gak lali. Wis umur di atas 40 tahun, sering lali. Iki seluruh, ta siji ta loro ta telu. Akhirnya bingung, ngadeg tagak.
Nah niki wonten keterangan iki sampean ragu pas nalikane 2 rakaat fastatima mongko nyempurnakno sapa sira iman hale jumeneng. Wis kira-kira angka-angka pek ning ngadeg wis ngadeg ae wis kadung pek ngadeg kok. Falyamdi mongko nerusno sapa sira sapa hadukum ya. Wala ya'udulan aja bali lungguh meneh. Wis kira-kira angka-angka pek ning ngadeg wis posisi ngadeg sempurna aja balik meneh. Iku ana sing imam sing ati-ati, kuwi sampean ngadeg terus lungguh meneh, iku sampean koyo nambahi rukun ngadeg. Dadi salate malih batal ana sing ngono. Makane kadung ngadeg sing ngadeg ae. Mergo apa? Tahiyat awal niku sunah. Daripada sampean mburu napa sunah tahiyat awal, sampean wis kadung ngadeg. Ngadeg kan koyo nambahi rukun ngadeg kan. Lungguh meneh berarti sampean koyo nambahi rukune salat. Iku malah batal. Sekarang ngadeg ae. Nah solusine pripun? Mangke sadurunge salam sujud sahwi ngoten. Nek jenengan iku yakin bener-bener 2 rakaat. Nek gak yakin berarti kan nambahi malih. 2 ta siji. Siji umpamane ragu. Akhire tambah 1 rakaat maneh baru sampean tahiyat awal. Senajan sejatine 3 tapi sampean yakine kan ragu. Wis dihukumi 2 ngono ae. Asline ragune niku asline teko setan. Setan ben ganggu sampean, cek nih batal salat sampean. Ternyata jenengan pun wonten ilmune nek ragu terus wae. Diambil keyakinan sampean sing paling rendah, sampean ragu 2 ta 3 berarti 2. Siji ta 2 berarti siji. Iku setane tambah bingung niki wis tak dhewe ragu cek nih batal salate tambah ditambahi 1 rakaat maneh. Setane tambah blenger iki. Karepe cek nih batal salat tambah ditambahi 1 rakaat. Pokoknya mboten disengaja nggih, ora sama sengaja puas sembahyang subuh tak tambah 1 rakaat batal sampean. Kok ini ragu mboten apa-apa tambah ini ragu. Jadi ini ragu rakaat iku diambil rakaat yang paling rendah. Falyamdi mongko nerusno sapa ahadukum wala ya'udul jubali sapa ahadukum wala yasjud lan becik sujud sahwi sapa ahadukum sajudataini kelawan 2 sujudan. Fa'ilam yastatima mongko lamun durung sempurna ngadege nggih sapa ahadukum iman hale ngadeg lagi ongkong-ongkong guru ngadeg ongkong-ongkong basa Indonesia wae apa ya ki angkate ngadeg lho jongkong tapi wis tengah-tengah angkate ngadeg tapi durung ngadeg ongkong-ongkong iki bahasa Indonesia gak nemokno kula niku apa jengking durung jengking Pak wis sadok ngadeg tapi durung ngadeg apa mbah ongkong-ongkong lah. Nah, pokoke niku lah. Riyen tak guru kula ngomong iku ongkong-ongkong, cuma ongkong-ongkong iku kok kaya komor. Wis ngoten lah, Pak. Basane sampean ndelok dhewe basa Indonesia iki, gak nemokno kula. Pundi wae. Sajudate ini ing 2 sujudan. Tapi balik malih sujud sahwi tetep hukume sunnah miturut mazhab Imam Syafi'i. Artinya jenengan wis meyakinkan dengan posisi aku ragu 2 ta 3, wis tak dhewe 2. Mangke terakhir mboten usah sujud sahwi nggih mboten napa-napa wong sunah mawon sujud sahwi niku. Fa illam pundi wae. Iman falyajlis mongko fa illam yastatim iman falyajlis mongko lungguh sapa ahadukum wala sahwalan ora dihitung lali. Wala sahwalan ora ana lali iku maujud. Maksudnya tidak dihitung lupa. Alaihi ing atase ahadukum. Sampeyan kira-kira yakin iki 2 temen kok sadurunge ngadeg ya wis terus akhirnya jenengan tahiyat awal engko pas wae salam yo gak usah sujud sahwi wong jenengan wis yakin iki 2 rakaat. Rawang riwayatake ing hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah. Daruqutni lan Imam Daruqutni walafdu tawi lafate lahu iku kedue Daruqutni bisa nadin kelawan sanad dhaifin kang dhaif. Sanad dhaif niku perawinya ada beberapa yang lemah hafalannya, tapi wong iki nek dipercaya. Tapi ada yang beberapa rawinya itu lemah hafalannya, makanya disebut sanate. Sanad niku orang yang meriwayatkannya. Jadi Imam Daruqutni iku saking gurune malih sampai 4 atau 5 jalur baru sampai Kanjeng Nabi. Iku sanate ana sing mboten apalane mboten sepiro kuat, tapi wonge kena dipercaya. Iku sanate dhaif. Nek hadis sing dhaif niku biasane ana salah satu rawinya iku bujukan.
pinter tapi bujukan kan mboten kena dipercaya. Kados bujukan niku ngeten. Nek bujukane sampean mungkin bujukan urusan mergawe, urusan apa lah. Bujukane rawi niku enggak ada minto. Terus dodok wadai pakan. Cek ini mendone moro. Nah, cek moro. Niku termasuk bujukan. Bujuki mendo. Artine jenengan kabeh teng mriki mboten klebu rawi. Bujukane kenemenan jenengan kok. Pak wane urusan mergawe sampean. Gak bujuki gak bati, Gus. Ngoten nggih. Wa an Umar lan saking Sayyidina Umar. Radhiya mugi-mugi monggo pinarak. Salam. Wa an Umar lan saking Sayyidina Umar. Radhiya mugi-mugi ridane Allah sapa Allah anhu marang Sayyidina Umar. Oke, sakderenge kula jengaken wonten Mas Aziz bocah sing gandeng dhewe niki. Tanglek. Bagaimana hukumnya tiyang sing ngimami salat maghrib maksudnya. Terus mboten dibanterno suarane. Niku piye niku? Apa salatnya tidak sah niku? Jare Mas Aziz, gak sah. Sing protes mosok Mas Aziz? Gak sampean ya? Oh, mboten ya. Rencang wonten sanjang jare mboten sah. Jadi imam salat maghrib, isya sama subuh niku disunnahkan membaca dengan keras. Semisal diwaca mboten keras, ya tetep sah jamaah. Asal niat, jadi imam niat jadi imam, makmum ya niat jadi makmum. Tapi nek mboten niat, ya mboten sah imam, mboten sah imamai, napa? Jamaah mboten sah, tapi salate tetep sah. Jadi semisal nggih, jenengan salat, lah kok ndisi imam, niku salat jamaah sampean mboten sah, tapi salate sampean tetep sah. Asal syarat rukune salat sampean niku masih memenuhi. Jadi jamaah itu mboten sah. Jadi gampangane jamaah ngeten. Nek jamaah oleh duit 17 juta. Jadi teng hadis kan 27 derajat niki. Nek jamaah iku oleh ganjaran 17 juta. Nek dhewean oleh mek sak juta. Gampangane ngoten ya. Jadi tetap sah salate tapi yang ngono potong gaji. Jadi asale 17 juta malek karek sak juta. Meskipun imame meneng ae macane, sampean pokoke sampean ngetutno ae. Tapi selamatnya Mas Aziz kan ngaji terus dadi pro deh. Oh itu tetap sah. Kula jenengan nggih, wa an Umar lan saking Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Radhiyallahu mugi-mugi ridhone Allah sapa Allah anhu marang Sayyidina Umar. Anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Olang dika sapa Kanjeng Nabi laisa ora ono alaman iku ing atase wong khalfal imami ing dalem burine imam, maksude dadi makmum. Sahun apa diitung lali utawa makna lainnya sujud sahwi. Makmum iku meskipun semisal nggih dadi makmum terus perlo imame lali utawa sampean lali nglakoni perkara sing sunah di tengah-tengah salat sampean sebagai makmum. Niki pas wae terakhir sampean yo gak usah sujud sahwi, yo melu imam ngono wae. Kecuali sampean makmum masbuk. Sampean kan sik ono jeda 1 rakaat 2 rakaat. Nah niki sampean kok aku mau lali kok sunah tapi tak lalekno wis aku tak sujud sahwi. Nek makmum masbuk. Tapi nek jenengan makmum awet awal, makmum sing muafaqah jenenge. Sing makmum awet awal. Iku yo semisal imame lali wis dielingno wae. Dielingno kok terus wae ya wis melu imam. Laline sing mboten lali rukun iki. Tapi lali rukun batal kabeh niku. Batal kabeh niku. Lali rukun. Lali tasawuf awal semisal. Niku imam wis kadung ngadeg. Apa sempurna sampean maca subhanallah. Wis sekarang balik imame wis ngadeg sempurna kok. Malah balik niku menyalih hadis sing wau. Soale wis ngadeg sempurna. Balik malih marang ono sing ngarani salate batal mergo wis nambahi rukun ngadeg wae. Dadi nek imame ngadeg ya wis sampean kudu melu ngadeg sebagai makmum. Nah, niku pas wayahe terakhire nek imame ngerti sadurunge salam berarti sujud sahwi. Nek imame sodok anyaran. Nah, imam sodok anyaran mondoke setahun atau gurung setahun boyong
Terus akhirnya ngimami lali tahiyat awal dari sujud sahwi ku apa ya sakaeling wis salah mboten apa-apa penderek mawon. Asal syarat rukunnya masih memenuhi tetap apa hukum jamaahnya terpenuhi, sah jamaahnya. Jadi dados makmum niku aja mbok moro-moro domane pinter sampeyan terus moro-moro sampean sujud sahwi dhewe. Mboten angsal. Pokoke menyek mondok anyaran sujud sahwi dhewe. Mboten angsal. Jamaah malah dadi mboten sah jamaah niku jenengan. Salate sah tapi jamaah mboten sah. Fa in saha mongko lamun lali al imamu sapa imam, fa alaihi mongko iku wajib ing atase imam wa alaman lan ing atase wong khalfahu ing dalem kang ing dalem burine man. Nek imame lali terus sujud sahwi sampeyan sebagai makmum ya kudu mengikuti imam mergo imam sujud sahwi. Senajan sama nasi ini kan gak lali, aku asli mau eling. Tapi imamnya terus wae aku melu wae. Jadi sampean mboten usah terus kemenyek wis imam aja sujud sahwi dhewe aku ngenteni wae. Nah, tambah batal salat iki. Batal apa jamaah. Tapi ono makmum kemenyek. Ono imam sujud sahwi jenengan ngenteni. Ngenteni wae aku gak lali kok. Nah, di jamaah sampean niku mboten sah jamaah, tapi salatnya tetep sah. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi wal Baihaqi ulan Imam Baihaqi sanadin kelawan sanad dhaifin kang dhaif. Wa an Thauban lan saking sahabat Thauban. An Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annahu ing sak temene Kanjeng Nabi kala iku ngendika sapa Kanjeng Nabi likulli sahwin iku kedue saben-saben wong kang lali atau salat kang lali sajadatani utawi disunahno sujud sahwi loro utawa sujud loro maksudnya sujud sahwi ya. Ba'dama yusallimu ing dalam sakwise salam sapa wong. Iki malih kados wau. Jadi sujud sahwi ini sakwise salam. Tapi nek sakwise salam niku boten salam yang kedua, tapi salam yang pertama. Jadi salam yang pertama sujud sahwi, terus tasyahud malih, terus baru salam ke kiri dan kanan. Ngoten tata carane. Jadi boten mari salam kanan kiri terus baru sujud sahwi boten. Jadi caranya itu nek derek mazhab Hanafi, Maliki sama Hambali niku salam pertama, salam sing wajib niku, terus sujud sahwi 2 kali, terus lenggah malih, tasyahud malih, terus baru salam kanan dan kiri. Ini sama latihan sama coba gak apa-apa. Latihan sujud sahwi. Itu apa latihan. Praktek dhewe, Bu. Atus wingi praktek tayamum wingi lho. Praktek dhewe. Niku napa pun kula napa masuk nonton YouTube niku. Tingali mawon, rame napa mboten niku ndelok niku. Pun ribuan sing ndelok pun 3000 ndelok. Napa jenengan latihan praktek tayamum niku. Wonten Cak Toni oleh hadiah galon. Oleh hadiah galon. Binjing teng Mas Gun sama tingali malih duku angsal nopo, terus masih rahasia. Angsal wedhus duku angsal nopo. Kok di sanjange kok. Jenengan rahasiakan Gus, siap nggih kula rahasiakan. Jenengan cek penasaran. Boleh diomongi minyak, aku wis di minyak gak selalu ngoten. Nggih, mangke sakderenge mantuk Bu nggih niki kula ndamel survei singkat. Mangke jenengan isi kula betok pen sekawan mangke gantian pene. Niki insyaallah mangke bakdo ngaji niku wonten rapat evaluasi. Jadi ngaji kula niki kula evaluasi. Napa kurange, napa kelebihane, napa akeh kekurangan, napa akeh kelebihane. Duka tempate, duka panggenan, duka napa mangke sing jenengan isi niki. Ujian. Boten ujian. Angket mawon. Jadi survei singkat jenengan ngoreksi napa sing kirang mangke jenengan isi. Ya napa iki contone niki. Apakah kejernihan volume sound system sudah terdengar? Nah, makanya saya tulis nek sangat baik tulis 5 atau tulis lengkap sangat baik. Kalau gak keringi blas ning jaba niku misal tulis sangat kurang.
Nggih. Mangke damel bahan kula evaluasi. Terus wonten mangke napa iki lama bergabung dalam ngaji. Ya, sudah berapa bulan? Wonten kurang dari 6 bulan, wonten sing 1 sampai 2 tahun, wonten sing 3 tahun atau lebih. Oleh dia. Mangke niki damel survei dhewe niku Bu, latihan organisasi teng ngaji dalem niku cekne saged berkembang mangke niku. Dadi mboten ngenangine mawon tapi berkembang mangke. Latihan berorganisasi. Mangke sing kula suwun mboten sing kula undang niki sing mangke sing dari rapat evaluasi niku pengurus nggih. Sing ibu-ibu namung ngisi angket mawon, kalih sedaya mangke ngisi angket. Terus ada yang saya mohon tidak pulang dulu meskipun tidak pengurus, yaitu Mas Aziz dan kawan-kawan. Kemudian saya tambahi ada Mas Rozak, kalau ada Mas sinten Yoga, jadi jangan pulang dulu Mas Yoga, sama Mas Sahal, Mas Yoga, Mas Rozak jangan pulang dulu. Kula lajengaken. Lola sing pengurus wis kula jabri sedaya, jadi jangan pulang dulu badhe ngaji nanti langsung evaluasi, tidak lama-lama. Setengah jam paling cepat, 1 jam paling lama, mboten lama-lama nggih. Wa an Abi Hurairah lan saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu radhiyallahu ridhani Allahu sapa Allah anhu marang Abu Hurairah. Olang dika sapa Abu Hurairah sajatna sujud sapa kita ma'a Rasulillah sartane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, niki pun mantun sujud sahwi niki. Fi idzas sama'u saqqat, ing dalem nalikane maos idzas sama'u saqqat. Kula lali ayate, pokoke teng surat idzas sama'u saqqat. Surat apa niki? Insikok. Niku ada ayat sajdah. Ya. Sing apal mesti niku lho mboten apal ayate. Niku wonten ayat sajdah. Lah niku disunnahkan sujud tilawah. Sujud tilawah niku hanya 1 sujudan. Pakna kadung loro, ya muga-muga mboten diomeng pangeran wonten mawon, tapi nek sunah niku setunggal sujudan. Mangke teng mriki malih wonten sujud syukur. Sujud syukur nggih cuma 1 sujudan. Syarate sujud tilawah niku apa suci awake, dadi mboten batal. Anek batal mboten usah sujud tilawah, mawon niku subhanallah walhamdulillah dan seterusnya 3 kali, terakhir tambahi wala haula wala quwata illa billah. Iku nek ayat. Jadi di surat Al-Insyikok kawitane idzas sama'u syaqqat niku wonten ayat sajdah. Biasane teng Quran niku wonten kodene sajdah wonten. Kula supaya napa pas ayat itu supaya napa. Mboten salah, wonten 15 ayat sajdah mboten salah. Sa Al-Qur'an iki. Waqra bismi rabbikal ladzi khalaq lan surat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Berarti surat napa iki Al-Alaq. Wonten ayat sajdah niku disunahno sujud tilawah. Sujud tilawah niku bacaane nek jenengan mboten apal nggih kaya sujud napa biasa salat niku nek mboten apal. Nek jenengan kepengin iki wonten catatanipun kula iki. Sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa saqqa sam'ahu wa basarahu bihaulika wa quwwatik. Kita kula wonten iki. Nek jenengan mboten apal wis tuwa apa jenenge Pak? Ngapal wis gak ngatasi iki. Diwaca ping 40 dina ya gak ngatasi wis. Ya maca kados sujud biasa niku. Pokoke niat sujud tilawah. Nek mboten apal wis subhanallah mboten apa-apa. Kados napa? Apa nggih kados biasa setiang sujud niku nggih. Tapi niate sujud tilawah niku tetep disunnahkan. Pundi wae. Oh niki nggih. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa muslimun Imam Muslim wa ani Ibnu Abbas lan saking Ibnu Abbas radhiyallahu mugi ridani Allah sapa Allah anhu marang Ibnu Abbas. Kala ngendika sapa Ibnu Abbas. Iku maknane kan padha, dadi kula waca cepet. Jenengan kok diseret-seret ngoten mawon. Pun apal nggih. Kala ngendika sapa Ibnu Abbas, shot utawi salat shot. Nggih, salat shot. Kula kok eling rencang kula teng pondok riyen niku.
Mondok anyaran rone iku huruf harokat pego kan wonten pepet ya napa miring niku. Nah niku apa blantong niku. Ain sin qaf diwaca eseke niku. Mondok anyaran. Ain sin qaf diwaca eseke. Asako iki. Kalau kate kan wonten miring. Nah niku diwaca wah iki macane sawangane. Eseke. Nah niku nek mboten gak ada ilmu nak kemenyek ya ngoten niku akhire. Jadi nek dereng cekap ilmune aja kemenyek-kemenyek. Latihan riyen, ngaji riyen ya. Surat Shad. Berarti teng surat Shad niku wonten ayat sajdah. Laisat ora ana apa Shad min aza ini sujudi iku saking diwajibake sujud. Hanya mboten diwajibno sujud, tapi disunahno sujud tilawah. Wa qad ra'aitulan teman-teman ningali sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah yasjudu sallallahu alaihi wasallam. Yasjudu iku sujud sapa Rasul fiha ing dalam surat Shad. Jadi kanjeng Nabi di salah satu ayat dalam surat Shad yaitu ayat sajdahnya niku kanjeng Nabi sujud tilawah. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Hadis sahih yang meriwayatkan Imam Bukhari. Wa anhu lan saking Ibnu Abbas. Radhiyallahu mugi-mugi ridhani Allah sapa Allah anhu marang Ibnu Abbas. Anan nabiya ing satene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sajada iku sujud tilawah sapa Nabi bin Najmi kelawan surat An-Najmi. Jadi teng surat An-Najmu niku wonten ayat sajdah. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Wonten sing tanglet fadilah sujud tilawah niku napa? Ya supados panjenengan iki tetep parek marang Gusti Allah. Jene eling Allah iki ayat sajdah disunahno sujud tilawah eling nanggone Gusti Allah. Tetep merendahkan diri, aku iki makhluke Allah, makhluk sing paling lemah dikongkon sujud sami nawatonan derek sujud. Niki kadang panjenengan nek perasaane sampeyan sik ngarani salat iku wajib, niku berarti sik umat amatiran jare Gus Bahani. Salat niku mestine jenengan niku wis rumangsa iku harus bersyukur kados jenengan diparingi duit kalih bos jenengan terus matur suwun bos lah matur suwun kados salat otomatis gak usah digongkon otomatis ngucapno matur suwun. Jadi salat niku nek jenengan sik ngrasa berat padha mbarek jenengan diparingi duit bose terus ngopong matur suwune berat. Aku iki matur suwun tak gak ya mikir-mikir rasa-rasa gak matur suwun. Padahal kados ngoten. Jadi sholat niku mesti wis perasaan syukur panjenengan teng Gusti Allah. Bayangno tangi turu subuh-subuh kerinan jam 7 geger sik normal, moto sik normal, dengkul sik normal, maru mergawe lancar sik oleh bayaran, kodok bisa sik lancare ngono kok gak syukur kaya apa. Ngoten. Tangi turu wis tangi turu kerinan kan wis dosa ning mboten salat subuh. Tapi sik iso mergawe, meripat sik normal, awak sik oke. Kok mboten badhe syukur mboten syukur qodhoe, syukur nglakoni salat. Wah, salat subuh ya piye malih kok salat. Iki minangka syukurku marang Gusti Allah. Itu latihan. Nah, ngono kok dilatih, Pak. Dilatih piye carane perasaan panjenengan iku krasa nek salat iku rasa syukur mboten wajib. Rasa syukur. Sama sik krasa wajib sik amatiran padha karo kula berarti sak. Lola jenengan. Wa an Zaid bin Thabit lan saking sahabat Zaid bin Thabit. Radhiyallahu mugi-mugi ridhani Allah sapa Allah anhu marang Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit niki salah satu sahabat yang banyak mencatat Al-Qur'an. Ini Abu Hurairah niku banyak menghafalkan hadis. Meskipun hadisnya Abu Hurairah kadang-kadang hadis pribadi, bukan hadis yang layak disampaikan kepada orang lain. Soalnya kados kula panjenengan nggih, kadang kanca sak kanca ini kan ana sing omongan pribadi, omongan sing tidak layak disampaikan kepada orang lain. Jadi Abu Hurairah itu hadisnya banyak ribuan.
ratusan ribu mungkin. Tapi hadisnya rata-rata niku hadis pribadi. Tapi tetap disampaikan oleh Abu Hurairah disampaikan. Sapa sing nderek nggih monggo. Abu Hurairah niku santrine Kanjeng Nabi sing mondok teng masjid Kanjeng Nabi mboten sangu. Ora-ora teko mondok teng mriku julukane Ashabus Sufah. Ashabus Sufah niku penghuni terase masjid. Mriku ngaji, pokoke nderek Kanjeng Nabi ngaji, terus ana hadis napa dihafalno. Abu Hurairah kados kok saiki kados komputer, kados HP lah. Sekali mlebu teng ingatane napa Abu Hurairah niku selamanya sampai pejah mboten lali. Barang jenengan mboten. Wah ngaji weling. Semangat. Engko metu pamit wis apa mau embo. Pokoke sing ngaji akeh ngono Pak. Ono jajane ngono tok. Abu Hurairah mboten. Sekali kringi langsung eling, langsung apal, mboten lali sak lawase. Pak yen niku damel Gusti Allah kados ngoten, cikne saged ngriwayatno hadis. Nek Zaid bin Sabit niki nulis Al-Qur'an. Radhiya mugi-mugi ridane Allah sapa Allah anhu marang Zaid bin Sabit. Kala ndika sapa Zaid bin Sabit, qara'tu maos utawa maca sapa ingsun. Ala nabi ing atase ngajenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An-Najm ing surat An-Najm. Surat An-Najm nggih. Falam yasjud dadak mongko ora sujud sapa Kanjeng Nabi sujud tilawah. Fiha ing dalem surat An-Najm. Umpamane sunah. Jadi Zaid bin Sabit tau ngonangi pas wayahe piyambake niku maca surat An-Najm pas ayat sajdah Kanjeng Nabi mboten sujud tilawah mendel mawon. Ayo nate upayane sunnah hukume kok. Muttafaqun den sepakati apa alaihi ing atase hadis. Hadisnya ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim. Monggo pinarak sinten? Mas Gunawan monggo pinarak. Di dalam masih longgar Mas. Atau Ustadz Dia itu suruh masuk ya Ustadz Dia itu. Wa an Khalid lan saking sahabat Khalid ibni Ma'dan putrane Ma'dan. Radhiya mugi-mugi ridane Allah sapa Allah anhu marang Khalid bin Ma'dan. Kala ndika sapa Khalid fudzilat den utamaake apa suratul haji surat al-haji bisa jedataini kelawan rong ayat sajadah. Niki sampean koreksi kula nggih mboten hafal iki. Apakah di surat al-haji niku ada ayat sajadah 2 kali? Sampean cek. Kados nggih mesti niku hadis niki. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud fil marasili ing dalem pira-pira hadis mursal. Tapi hadis mursal, tapi aman cek mawon apakah di surat Al-Haji niku ada 2 ayat sajadah. Ana sing hafal Quran niki. Boten. Sampeyan cek mawon nggih. Oh, Ustaz Dia hafal. Al-Qur'an ngono jare. Al-Fatihah hafal. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Ahmad Imam Ahmad bin Hambal wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi mausulan hale hadis mausul min hadisi Uqbata. Nek miturut Imam Ahmad dan Imam Tirmidzi hadisnya mausul sampai Kanjeng Nabi. Min hadisi Uqbata saking hadisi Uqbah ibni Amirin putrane Amir. Wa zatalan nambahi sapa Ahmad bin Hambal. Faman lam yasjud, faman mengko tahe sapane wong lam yasjud iku ora gelem sujud sapa wong. Huma ing sajdataini. Ayat sajdah loro ing dalam surat Al-Haji mau. Fala yaqra mongko aja maca sapa man ha ing ayat. Mestine humau mestine. Ha ing ayat. Wasanaduhu tawi sanati hadis dhaifun iku dhaif. Kanjeng Nabi sampai sodok napa niki duka. Nek gak gelem sujud tilawah, gak usah maca. Gak usah diwaca Qur'ane sampai ngoten. Niku Kanjeng Nabi ya duka ngoten mawon. Tapi tetap diwaca Qur'ane senajan jenengan mboten sujud tilawah. Iki kata-kata gambaran saking senenge Kanjeng Nabi ningali tiyang nek pas wae ana ayat sajadah terus sujud tilawah. Setunggal malih nang kula lereni nggih sik mboten dangu-dangu malih. Wa an Umar lan saking Sayyidina Umar.
Radhiya mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Umar. Kala ndika sapa Umar, ya ayuhan nas, eling-eling para manungsa. Inna sak temene ingsun namuru iku ngliwati sapa ingsun. Diganti mawon, inna sak temene kita namuru iku ngliwati sapa kita, ngliwati ayat maksudnya iki. Bis sujudi kelawan ayat sajadah. Faman mongko tahe sapane wong sajadah iku sujud sapa man, sujud tilawah maksudnya. Bakot asoba mongko temen-temen merkoleh kesunahan sapa man. Faman utahe sapane wong lam yasjud iku ora gelem sujud sapa man. Fala itsma mongko ora ana dosa iku maujud alaihi ing atase man. Sampeyan ana ayat sajadah terus sujud tilawah bagus jenengan angsal kesunahan. Ana ayat sajadah kok mendel mawon, ora maca subhanallah terus ngono wae, nggih mboten napa-napa, mboten dosa. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Bukhari Imam Bukhari. Nek pengalaman kula biasane kula maos subhanallah mawon. Mergo sujud sahwi kok engko ndeleh Quran barang, Mas. Maca subhanallah, alhamdulillah wala ada itu aja. Mboten sujud tilawah. Tapi jenengan semisal kok wah tak praktekno niki aku mari maca Quran, ana ayat sajadah tak praktekne Quran dideleh riyen, jenengan takbir langsung Allahu Akbar langsung sujud. Kudu ana takbire, ora moro-moro gladuk ngono mawon. Kudu ana takbire. Masalah sujud syukur ya ana takbire. Allahu Akbar langsung sujud. Ana kok moro gluduk wae iki piye iki. Kudu ana takbire nggih. Takbir gerakan menuju ke sujud nggih. Biasanya wonten tiyang sujud syukur tapi gak takbir langsung gladuk ngono ya lumayan lah luwung sek gelem sujud syukur daripada mboten. Nggih. Tetap menghadap kiblat. Terus posisine tubuhe awake ini posisine harus suci, mboten hadas, mboten najis. Ngoten. Nggih nek pas wae lungguh nggih lungguh, Bu. Nek pas ngadeg nggih ngadeg. Sujud syukur niki lho nggih. Pas wae ngadeg ya pas ngadeg Allahu Akbar langsung lungguh. Koyo takbir gerakan, Bu. Takbir intikal. Allahu Akbar langsung sujud. Kula niku sering semerap niku biasanya sujud syukur, moro-moro sujud ngono wae. Tapi kula khusnudzon mungkin takbire meneng paling. Takbire apa jenenge mboten banter. Ngoten. Nggih, terus saged dadi lenggah terus Allahu Akbar langsung sujud. Saged wae. Ini gak ketok gladuk dadi kalih lenggah tenan. Tapi teng hadis Kanjeng Nabi niku kalimat iku njungkel. Jadi kata-kata njungkel berarti nasare ngadeg moro-moro langsung sujud. Jadi mboten takbiratul ihram mboten lho. Allahu Akbar mboten. Langsung Allahu Akbar langsung sujud. Ngono kok takbir Allahu Akbar. Kenapa sampeyan? Mboten usah. Monggo sing ini enggak ada nopo lah. Aku cita-citaku ngeten ternyata tercapai langsung sujud syukur. Pokoknya umur di atas 40-50 niku jenengan kepireng ibadah nopo mawon. Pokoknya saking tiang saking gurune langsung jenengan praktek nonton mawon. Terus nopo waosan sholawat niku. Sholawat niku saking spesialis sholawat. Diwaca wong ahli maksiat niku tetep diterima. Sampai tiang mendem mawon maca sholawat diterima. Apalagi mboten mendem. Ngoten lho. Tapi mboten wah tak mendem mbek selawatan mboten ngoten maksud kula niku. Senakal apapun, selawat niku tetep diterima. Wong mendem salat niku kan batal ya. Apa Gusti Allah mboten remen lah. Tapi selawat tetep diterami. Iku saking agungi wawasan selawat sampai teng Al-Qur'an niku Gusti Allah maca selawat kata-kata sampai ngoten. Senajana tafsire mboten maca selawat singkat jenengan nggih. Itu agungnya kalimat sholawat. Makanya jenengan pas ngaji ngeten iki kok semisal ngajine kawate penting iki. Maca sholawat mawon. Nah, lumayan kan sak jam nah sholawatan lumayan. Kula nek maca sholawat niku seprapat niku 1000. Wah jenengan sak jam ya pira 4000 lah. Sama coba mawon. Nek 100 iku paling 2 menit. Shallallahu alaihi Muhammad ping 100 niku 2 menit. Nek 1000 nih mboten salah nih sekitar 15 menit. Nah, kali lungguh daripada
apa jenenge ngobrol wae ngaji kan ya ora gapate pantes kan ambek selawatan teng ati mawon. Mboten usah diitung. Wis pokoke sak jam selawatan koyo selawat ping petang 4.000. Wis pundi wae. Rawang riwayatake nggih. Hu ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Wa fihi lan iku ing dalem kitab Imam Bukhari. Innallaha iku ana kalimat innallaha utawi ana lafaz innallaha ila akhirih. Innallaha satemene Gusti Allah taala lam yufrid iku ora mardhoake utawa majibake sapa Allah as-sujuda ing sujud tilawah illa anna syaa kejaba yen to kersa sapa kita. Wa huwa utawi hadis fil Muwatta iku ing dalam kitab Al-Muwatta. Kitab Muwatta niku kitab hadis yang isinya adalah fikih yang dikarang oleh Imam Maliki. Imam Maliki niku gurune Imam Syafi'i. Imam Syafi'i enggak ada murid kata, salah sijine Imam Hambali. Imam Hambali enggak ada murid kuata, salah sijine Imam Bukhari. Imam Bukhari enggak ada murid kata, salah sijine Imam Muslim. Nah, Imam Bukhari Muslim niku mazhabnya dari Imam Syafi'i, padahal murid Imam Hambali. Oh. Wa ani bani Umar saking Ibnu Umar wallahu alam bisawab. Wonten pertanyaan, Bu? Nggih, monggo. Nggih, monggo. Salat sunat dipikirno sampai ndonga, sampai imam itu Fatihah baru ikut jamaah. Baru takbir nggih. Niku mboten sampai dosa Bu, tapi pirang afdal. Mergi menangi takbiri imam jenengan pas takbir, imam takbir terus jenengan derek takbir pas. Niku luwih utama daripada jenengan nglakoni salat sunnah. Atus ngeten. Jenengan dahar niku sak piring. Terus ana upa sing lugor. Barang upa sing lugor sampean godak upae piringe rugol sak piring-piringe. Kados ngoten. Dadi mburu upa sak napa siji niku kelangan sego sak piring. Kados ngoten. Nyuwun benjing mek Pas ngaos nggih insyaallah menawi kula wonten supe. Nggih jenengan elengaken nggih. Nggih kadang mungkin karepe ngono sunahe kan apik lho Bu. Kados qobliyah subuh niku kan sae sanget. Kanjeng Nabi niku mboten nate ninggal qobliyah subuh selama hidupnya. Tapi mboten wajib niku. Mergi Kanjeng Nabi saking senenge salat qobliyah subuh. Niku sampai Kanjeng Nabi ngendika salat qobliyah subuh iku luwih apik tinimbang donya sak isine. Saking senenge niku. Ana sing terus kiai-kiai niku samane kepengin sugih ya, salat qobliyah subuh ya, terus maos wirid subhanallah bihamdi subhanallahil azim astagfirullah 100 kali baru salat subuh. Tapi jamaah. Nah, nanti gak menangi jamaah ya maos wirite sak badene salat subuh. Ngoten. Sing eco ngeten iki jenengan dadi imam, dadi eco. Aku tak wiritan dhisik ya, aja komat. Dadi jenengan iso wiritan sak tuwe panjenengan. Nggih. Langsung derek. Nggih. Nek jenengan ngeten Bu, nek jenengan pun kulino jamaah subuh. Terus soto telat misalnya. Imame pun takbir, jenengan langsung takbir mawon. Aja sampai terus moro-moro jenengan buru apa qobliyah. Terus aku kulino qobliyah aja. Mangke mantun subuh angsal salat qobliyah jeneng qadha qobliyah niku angsal. Teng kitab niki wonten teng awal-awal. Aneh kan? Tapi wonten dibahas ing awal-awal. Syaratnya kudu kulino dhisik. Kulino jenengan nglakoni qobliyah subuh niki gak kulino aja kemenyek. Mari subuh wah aku setok gaya wah sembayang qobliyah subuh. Lha apa? Qadha qobliyah subuh kemenyek jenenge. Mergi mboten kulino. Tapi ini pun kulino pun istiqomah setiap hari dilalah duka jenengan repot nopo kok moro-moro telat. Iku imam niku akhirnya jenengan diqadhoi. Dadi qobliyahe diqadhoi sawise subuh niku angsal Kanjeng Nabi nate. Teng hadise niku Kanjeng Nabi salat qobliyah asar sawise asar. Ditakoni kalau Siti Aisyah teng hadis niki mboten salah niku.
awal-awal itu. Mina salat apa ya Nabi? Terus matur asar mboten asar salat. Aku qadha qabliyah asar nugamu ketelatan no. Jamaah wis akeh, akhir aku ngimami salat, aku gurung qabliyah asar. Syaratnya pokoke kulino pun istiqomah qabliyah. Nek mboten kulino, mboten. Ya jenenge kemenyek iku sembahyang kemenyek. Pun sekam nggih? Nggih sampun Nggih. Kamu ten sak dari kula donga riyen. Kula suwun mboten mantuk riyen Bu nggih, ngisi napa angket riyen. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Akhirul kalam wa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.